Thank you.
Kang Wasden kreasi, Kang Upati, Kamulyan, Seni, Wey. Oh,
Yeah!
Sumangkai lagu ya sang dewi kang sumusul kang karwa ya prajurit kuda para dayang kang lumaku jemangkah ngupati sekar cempaka ing satengahing wana. Mangkono ya sekar cempaka kang den upadi marang para dayang ing wis-wis satemah bisa kanggo angusadani marang para kakung ing sawijining dina kupati kasilanggoning wadi sekar cempaka ing satemah kanggo kupati sekar cempaka dan temokake ing sang alas sing gedhe kok bisa kanggo nyata pran pratandha yen to sekar cempaka kanggo tulodo yen to seni kuda kreasi bakal kasebut ing besokan besuki sekar tiyukan aran. Ing sawanciring ratri para dayang kang wis kasil ngupati sekar cempaka satemah dadya seni sekar tiyu thank you.
Thank you.
Ing satengahe kono. Yo.
Bakal tak pangan, tak cacah kuyah. Hei, sopo koi, kau terdah ing papan iki. Aku Sutopati, yo tetungguling jem ing papan kene. Hehehe, minggato, aku bakal ngupati Sekar Cempoko kanggo sangu panguripan. Ora bisa. Ajar kowe, aku bakal gawe tupes tape sing papan iki. Pawongan prajurit kudu ojo gagah, aku bakal ngetoke ajiku yo aji Jumangka bumi. Kucaping cani riatmu. Peti sama diman. Setan parayangan kawe keker tok prajuritku padha kocar-kacir nanging satemah aku duwe pusaka cemeti kanggo ngraboso jin setan parayangan. Pusaka cemeti dan tamakne sanaliko jem parayangan podo geger kocar kacir wedi sanaliko tupes samara bumi.
Thank you.